Ilang weteng lho. Kakang Rada dipun menapakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adiku mangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, ah kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur paduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajahipun badhe damel gara-gara wonten ing Kayiwangan. Namung semunipun wonten dipun tandhiaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Ah Bagong ya ora dijlentrehi. Saka ngendi to kedadeane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajahipun sampun mboten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumelar wonten ing jagat menika wonten ingkang nglairaken tegesipun gadah sudarma. Ha nek mung diapusi utawa dikandhani saknyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika ah berkencang warudaya pak pong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa singgal. Nah, mboten ngantune mboten badhe rampung kerampunganipun. Abi menika. Menika rak sak penake dhewe ta nika. Wong mau wis metu nang njaba kok bali meneh menika dos pundi? Wah, menika lho wah lah wis cilaka ya. Ora, rak tenan ta. Nek ndi-ndi ndodok nguyuh, nek ndi-ndi ndodok nguyuh. Kayangan nggon suci kok mung duyuhi sak nggon-nggon. Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Rada menapa ing paduka ngendikaaken inggih titah menika Kakang. Ah, lho. Ah, berkencang warudaya pak pong pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Indra, wonten dawuh ulun. Ulun mau paring dawuh piye? Kedah dipun tenggo sinten titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan. Inggih titah menika nggadahi pamotah. Lho, menika mboten pangling kados Panakawan atmajanipun Kyai Semar pukulun menika Bagong. Yamadipati, wonten dawuh. Wis gage, nek arep tok jabut nyawane jabuten. Wah, menika seret pukulun. Titah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Ah, mula aja sok ngegungke duwe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut apa parti jabut. Urung rampung ya aja dijabut. Inggih. Lho, tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih, inggih. Ha inggih menika, Di. Ah, ngatas-atas lho, Di. Nadyan namung kados mekaten menika sajahipun kok sampun gembol wewadi. Kakang Rada menika namung Bagong. Ah, sampun kemengke. Menawi saged tembung ming menika dipun singkiri lho, Di. Ming menika ngendak dhateng saminipun para titah, menika mboten sae. Wonten tetembungan girilusi jalma tan kena kinira. Ah, monggo. Bagong dipun timbali. Ah. Nah, wonten menapa-menapa adiku kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepeleh, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar, wah malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih, Kakang. Ah, inggih. Kula aturi nyekecaken anggenipun lenggah. Inggih, inggih ngestaken dawuh. Bagong Panakawan Bagong Padha Raharja sak prapta kita Panakawan. Oh ngilaheng. Awi gena mastu namat sidam. Sidam sekaring bawana langgeng. Oh ngilaheng sekaring bawana langgeng. Ah, modar ora kowe. Ah, lagi sepisan omongan kowe. Nglarake ati kok. Sebutane dewa nggo dolanan sak penake dhewe. Mboten nggo dolanan pukulun niki lagune gomblo. Oh iya iya. Pukulun Bathara Guru kedahipun prisa nate kagungan titah ingkang sampun seda. Naminipun Gomblo rumiyin dados penyanyi. Mengkono. Kemutan mboten tahun 90-an kurang. Iya iya. Ulun kelingan. Ah, niku lagune Oh ngilahing sekaring bawana wutah. Ah, lagi teka wis mutahke wedang. Padha Raharja sak prapta kita, Bagong. Pangestunipun Hyang Adi. Pukulun Tansah pinayungane kawidadan niring sambikala. Pukulun bekti kula konjo. Ulun tampa. Sami-sami ulun nggih nampa. Pangestu ulun tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana kasantosan. Kenapa kita nalika semono arep munggah ning Bali Martikunda teka menggok dalan pados toilet Pukulun. Kena ngapa sebab? Sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Wah, gunung kok Siulaulu. Gununge kalih Pukulun Siulaulu menika. Iya, iya. Ya, Bagong, Gunung Himawat, Gunung Himawat kula sampun ngampet Pukulun. Iya. Bagong prayogakno nggonira ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyangkara sanipun Iwang Bathara Guru, nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang mboten kirang sekeca Pukulun. Iya Bagong, mekaten inggih Pukulun. Ah, Bagong. Padha harja saprapta kita, Bagong. Pukulun Bathara Lodolot. Bathara Trada, Bathara Lodolot ora. Bathara Trada. Ah iya, iya. Wah, jan, aman kok ora gedhe-gedhe. Aja ngawur kita iki ya ngomong sak penake. Trada iki ming semene iki. Nggih, Pukulun. Bekti kula kunjung ngersanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Trada. Mugi katampi ngersanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka putra, Kaneka putra. Ya. Pangestu ulun tampanana ya, Bagong. Kula pundi kok jimat barik. Trundulu iki. Aku ki ngajari kok kon semeleh tak kon sabar kok malah rasane kaya iso ora kuat sabar. Totok mudar. Wis. Bathara Trada notok Bagong. Iki mergane kose kose. Kose kok urung-urung kaya sarep iki mergane patimu. Bagong Padhararja saprapta kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering sambikala bekti kula kacur Bathara Indra. Nggih. Katur, katur Bathara Indra inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop? Bagong Padhararja sapraptamu. Yama Dipati. Hus. Ora basa. Anu Pukulun Yama Dipati. Bekti kula kunjo Pukulun. Iya. Sampun nate njabut nyawa titah sampun angsal pinten Pukulun? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Welo. Wis Yama Dipati, Yama Dipati. Ora gawe perkara. Ora sasok aneh-aneh. Bagong nek ngene iki wis ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi Pukulun. Yama Dipati. Pukulun. Piye Bagong? Sowan kula wonten kalihipun Pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa Pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi keleke papat. Le ngosoki mesti suwi. Sabar lho, Di. Sabar, kula sabar. Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika. Tabiatipun, watakipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya, Bagong, pancen ulun nek siram suwe. Remen kula Pukulun. Iya, Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggep kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun, ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya, Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ngajeng mriki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih Pukulun. Ya wis ora dadi ngopo. Gayane nganggo kacamata bareng. Sing ngendi ya widodari kacamata. Ah kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas, cengenges. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya ya. Lah sing sabar, sabar, Pak. Ponokawan Bagong, dalem Pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petruk nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Lah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula Bu Kulun. Oh iya iya. Ya ya syukur syukur. Wah lho kok saiki raine dinahi blethokan barang. Wis ora apa-apa. Ngaten nggih Bu Kulun. Iya Bagong. Lah Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petruk nggih mboten ngerti. Wigatine apa Bagong? Kula niku ora lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Lho Guse, Guse, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan? Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petruk. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kalih Mas Petruk. Teng mriku niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan kita Gareng lan Petruk. Nggih, teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono nggih. Terus angka loro suwe ning suwe saya merambat, saya merambat, saya merambat, ceritane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsal, wangsul. Wangsul. Merga rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petruk niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petruk ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petruk, heeh, Truk. Jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngrangkul kula. Terus Gareng niku cerita Begawan Salantara ya Begawan Gandharwa Maya ya Resi Gandharwa Raja Bali wis urip ning kayangan. Awak dhewe mung kari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutuk uripe awake dhewe, Truk. Ngono kuwi Petruk nggih ngoten niku terus do anu terus do pokoke salaman niku terus linggo jejer. Petruk karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Salantara. Ati kula kok kelara-lara. Keloro-loro sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Salantara ya, Truk. Petruk niki ora wangsulan ming manjep karo melengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Salantara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjuk aku anake sapa ya, Truk? Aku ki ya asline dudu anake Semar to, Truk. Dudu Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathok, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Salantara. Muni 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 ngono, muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Ah terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados ngaten menika, sampun ngatos kados dipun anggep kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala iki pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ndak aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, Mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapake. Kudu iso mikul dhuwur karo ngglindhingke bapak. Tremberane. Mikul dhuwur mendem jero. Ah, mendem. Ana ora dipendem ora diglindhingke. Ora diglindhingke. Didonke kok diglindhingke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi, saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono. Nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembukan ming bojo kula. Lho. Kita rembukan karo bojo kita. Nggih, ane iki bojo kula ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak nang kayangan to, kula jak. Nek ora dijak teneh ngomah niku dibabahi Petruk. Petruk seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae kok. Ben dujok ta ujok Petruk kok. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, ah iya iya. Dumuk bathuk senyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigaraning semangka. Jiwa, jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok do dadi siji ta. Sabar, sabar. Mboten sabar pripun? Ha kok sing teko Bagong ki piye? Ha iki sing njaluk sing den sing nanggap kok. Nek do ora seneng kula ngucap teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur. Niki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu to bocah iki? Ha sampean cerewet. Kakang rada kendel, kendel ya iki ya. Kayangan iki karepe aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Iki tata krama kok banteng ambyar. Iya iya wis ora ora Bagong ora. Ngonten niku bojo kula Bu ora usah munggah nang kayangan. Ora lagi datang bulan ta. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari iki ra entuk mlebu nang sarean. Iki kayangan iki nggone dewa, engko ndak terjadi goro-goro. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane, gosong mbok eman. Amen wong wedok kaya ngono iki kok. Sing nggih sinuwun kok tak nyemet rokok sik nggih. Iya ora. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa? Entuk, entuk, angsal di angsal. Gareng nek ora udo ki ora iso mikir. Iya, Pak. Iya, lah mbok ndase tancepi rokok. Cocoba eh. Ora usah suluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, Tru. Rembug kula menika jan-janipun namung badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya, nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku minangka dados dewaning para dewa, kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu kula? Petro kalih Gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Bagong, nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karet sirahe. Iya iya. Udu udu. Udu Semar, udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulun. Aduh, Bagong. Aduh, kaya ngapa Bu Kulun? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin. Ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif lho. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bathara Antarada nyuwun pencerahan. Nek nyebut karo wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun, ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mila ingkang saking menika kula nyuwun jlentrehipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kalih bapakne Petruk, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki, sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun mboten mangertos lan mboten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ora iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya, Bu, nek engko weruh kebul neng kayuwangan, cetha aku ngamuk neng kayangan. Nek mengko ana para dewa do alok, ana titah mati neng kayangan, aku mati neng kayangan ikhlasno, Bu, kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatak tanggo-tanggon atine, blas ora nangis. Wong percaya bojo kula ya ora tresna kalih kula. Mula ora nangis. Ning wasmana tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandikanipun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sewijining kabagyan tumraping kula. Kula anggep paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, pukulun. Pukulun. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi Lembu Andini. Kowe lha, lanang apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntikke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didum. Kula sing ngingokke nggih pukulun. Aja. Totok mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten pukulun, kula nengga minanipun pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tengga. Ananging menawi paduka pukulun mboten saged nedahaken wonten pundi-pundinipun bapak kula, ateges mboten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula, kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga adang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah. Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nek sampeyan mboten saged nedahaken wonten wujudipun bapak kula, sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki? Wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasah nggodha sinau. Lho. Padake listrik ora? Kakang Trada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah inggih menika ampuhipun Bagong wonten mriki menika. Bocah gecul murah ucul. Anggere rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli Bu Kulun. Kula niku pancen menggelikan apa Bu Kulun? Lah nika ngendikanipun rak waton rocos wae sak winake dhewe. Monggo Bu Kulun aturi paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Antarada? Lho. Sing tak takon iki bapakku apa bapak? Eh iya, Deng. Ha sampean omong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksude kok bapake Bathara Antarada. Nggo ngapa bapakmu ya? Weh. Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Antarada, takon bapake Bathara Antarada. Sinten? Sinten Bu Kulun? Bagong. Nun. Estu napa Bu Kulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong aku tak kandha karo kita. Nggih. Ning harapan kula namung sampean Bu Kulun. Nek sampean ra iso ngandhake tenan iki kula wis peteng mripat kula. Kula ora nyawang dewa, ora nyawang titah. Kula wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Yo malah matur nuwun. Weh lah. Di Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Bu Kulun, wonten widodari ingkang nedheng ngiris jambu Dipa Nirmala Bu Kulun. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi darane jambu. Salak purun mboten? Ya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Bagong pancen cangkeme elek tenan. Ning kayangan kok waton muni sak penake dhewe. Monggo ta Bu Kulun niki jame pun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas Bu Kulun. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun boya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun boya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi ora dianakake, nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepang ning pun mboten nonton piyayine, cipta ketel sora genen. Niku wiyagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing kayiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijen. Lan kita kuwi sak tenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Modar do kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa Bang? Para dewa-dewa. Do nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Wah, ora ngandel ora. Wong kok senengane ora mbubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya. Bendo kapok. Rumangsane pukulin, pukulan. Pukulan. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi. Mosok meh wujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki. Pundi kelakone kula tak takon? Lho, ulun ki dewa. Ha sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Ning ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya. Terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula. Mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula Pukulun. Niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho lho Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita engko kualat. Men. Kualat terus biyen-biyen. Semar kae gene tak kethak sirahe aku ora kualat. Wis ah. Ngeyele ra jawa-jawa. Walah, pripun di sampean lek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama ndek tangan papat lho ora bungahe ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ah ora iso aku nek ora ngamuk. Ora do wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Narada, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma. Semeru Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do ndudunge bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng kandha waru binangun. Ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning kayangan Surabaya. Percuma. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Semar seprene nek tak engkeke nggon panasan ya isih ndek ayang-ayang. Berarti ming ngapusi, ming arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong nek ming jawaban kaya ngono ora tekan kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan kayangan kene wangsulane dewa ming sak kepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka sela kandha waru binangun. Seret ning tempat kepanasan legane atiku. Bagong, wong kang kaya kowe derajat deranyak kowe wani neranyak marang panjenengane Rama Pukulun Bathara Guru. Anake lanang ora trima. Bagus, bagus, bagus kowe Angling Darma. Ya. Edan tenan bocah iki ya. Omongane iki waton nylekep. Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, anake Bathara Guru. Iya. Kelas pira kowe? Diulang bapakmu. Ulun ki dewa kok kelas pira? Oh, bapakmu guru kok. Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik. Bagus, bagus. Tangane ora nyekeli ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niku ajeng guyu ning wedi ale Bagong. Ya mau diwaca gak jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Ya aku arep tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Oh, mula dewa ki ora tau do ndek anak. Wong ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing repat kepanasan. Oh, begitu. Iya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tak wedeni apamu ngalahke Bathara Indra kelakon adu arep karo Rama Pukulun Bathara Guru. Metu njaba, Indra. Metu njaba. Kandhakno kasina karo Wedana, aku ora wedi. Krubuten nyandang cip. Ngono kae. Kowe nggon film padake aku wedi. Ora wedi, kowe dadi cip ming cemplung kalen kok. Wah, kowe Sendra jak metu kowe ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa-dewa tak amuk kabeh legane ati. Wah. Ya, ora trondolo kae. Ning arep metu kok nendang weteng lho. Kakang Trada dipun menapakaken. Wah, Bagong ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adi guru mangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, ah kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur paduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing Kayiwangan. Namung semunipun wonten dipun tandhiaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Ah Bagong ya ora dijlentrehi. Saka ngendi to kedadeane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumelar wonten ing jagat menika wonten ingkang nglairaken tegesipun gadah sudarma. Nek ming diapusi utawa dikandhani saknyatane, mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Ning bocahe wis ora percaya. Lah menika ah berkencang warudaya pak pak pong pak pak pong mbok bolong kali cedhe sapa singgah. Nah mboten ngantene mboten badhe rampung kerampunganipun. Abi menika. Menika rak sak penake dhewe ta menika. Wong mau wis metu nang njaba kok bali meneh menika dos pundi. Wah menika lho wah lah wis cilaka ya. Ora rak tenan ta. Nang ndi-ndi ndodok nguyuh, nang ndi-ndi ndodok nguyuh. Kayangan nggon suci kok mung duyuhi sak nggon-nggon. Wah lah cilaka ora. Di menika dos pundi? Yama Dipati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong sendal mayang wis wani gawe geger Kayiwangan Yama Dipati. Sapa sing ngakon Yama Dipati? Sing ngakon Yama Dipati sapa? Ah, Di kula mboten tumut-tumut lho, Di. Waduh lah pripun menika? Waduh lah. Kemanan kowe Bathara Guru? Yama Dipati njabut nyawaku. Untung aku wis nggawa serep saka omah. Yama Dipati nggawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Trada iki? Kakang Trada wonten pundi? Ah, kula wonten. Eh, Trada! Penyakit ora? Kaya dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki Di kok tatanan kayangan kok geger kados mengkaten. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Wah, pripun menika kayangan kados mekaten menika dipun tonton. Ngambah Dirgantara monggo dimangga. Kang kaya kowe Bathara Indra kowe penyakit gugu karepe dhewe mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Brahma Pukulun Bathara Guru wae ninggal bali Marti Kundha manik ngambah Dirgantara ben do dirasani mbok ben. Aduh arep ngapa kowe nantang karo aku kowe nantang karo aku kowe. Ora minggat dibantangane Bathara Indra kelakon tinjung akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Lena pangendamak cemplungke kawah Candra di muka. Lho. Sing nyemplungke iki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Yo kowe nyemplung aku yo nyemplung. Yo, ora apa-apa. Nganggo klambi renang lho Nina. Men ketok asik. Yo. Wong edan kendara dening aku tandangi regane ati kowe rumangsane. Wedi aku.